Ayo to, ayo to, dangkake. Mau bakul digolek mubeng lah kok nduwelek tenan syuting ta. Nduwelek ning kene. Dilempet. Ketok peraris HP-mu. Ketok, Mbak. Oh iya, Bang. Malah jaketnya Pak murup. Sono rezeki sini apa Iris? Kok iso nduwelek? Aku tak nggih helmmu ya. Cilik ya. Kok apek gah? Apek. Apek helme? Udanan dino-dino. Yo. Terus tak semprot. Iya. Nek disemprot jenenge rambut marai putih. Ngono. Nah lah rambut wis putih ra apa-apa ra dagangan ya. Oh iya. Dagangan apa ora? Dagangan. Oh, dagangan. Dijual. Iki. Oh, iki Ya. dagangan. Ah, lah pokoke. Ini dagang aja apa? Bakso. Gak ya. Iya, wis ndang mplung-plung ngono lah. Nah. Dia jalan numpak sepeda neh lek saiki. Apa? Kowe. Sol. Kesel. Cilikanku bakule kayak kanu. Dia sepeda ontel. Klik, klik, klik. Sik, siome. Di siomene nek ora? Entar garik tahu. Iki lho tahune nah. 1. Aku 10.000. Ngene kok jaluk kuru, mbadok kae iki lho. Nah. Kayak nek to siomene. Jangan habis. Oh, ora tarik pensik to. Iki tahu e. Iki aku pokoke 10.000 campur karo ki, karo gorengan. Ya wis 10.000 engko gorengane keri. Heeh. Ya wis 10.000. 10.000 ki entuk pentol pira ta? Kilo. Tik wis kecap tas berapa? Baik kita. Dhewekne engko dadekne sitok ae. Baik. Kecape. Sok kecap saus dadekne sitok ngono. Aku ben sibuk dhewe. Apa ada ya kopi? Ora. Wis engko tak tadi ning kono selantek. Dan kono wis kelas ngantuk turu. Heeh, turu wis gak iso. Ndak aku ra teko kono wis remek. Kok sitok. Mengko lali kan. Engko lali Tempe. juga dihitung lah kalau tempe ya. Boleh tak kon ngitung ya. Aku nang sitok kok hitungan lo ya. Heeh. Iya. Kau tahu, tak. Kok gak kurang padang to iki? Endi ta? Iki Sing ndi? lampumu ki lho. Iya wis padang koyo ngono kok. Ngono iki nggawa. Nek merga nek kulino manten anyar ngene iki wis kepadang. Oh ngono. Iya. Lah nyapa kok manten anyar digawe remeng-remeng? Yo nek tamat yo malah gampang waleh. Oh, ngono. Nek kepadangan gampang waleh. Lah nek remeng-remeng Nek gaya-gaya. semangat terus. Oh, ndi to ki ngono. He. Jadi pengen terus gak enak. Oh, ngeweh terus ngono. Ya waktu satu. Lah iya, kok yo ngeweh ae. Nek mantan anyar ngeweh terus. Kita bolong tuh. Piye, Pak? Banget terus kayak anyar. Mantan anyar. Aku mau gorengannya sitok kan ini sitok, bakso sitok ya. Klik. Mas, bakso ora weh? Ora. Ora kayak bar. Bakso. Sadiran pentole loro. Pentolmu pira, Lek? Ya loro. Oh, loro. Kate cilik. Tapi cilik. Heh. Kan golek sapa sapa. Endi ta? Langgananmu bakso kan lho. Itu Wis tuku teh? No. No. Go. Golek ngidule mosok golek kowe kene. Enggak roh ya. Gorengane 10.000. Nek 5.000 itu pira ta? 5.000 oleh 20. Oh, ya wis 5.000 eh. Gak nyampe lah itu 10. Eh, Kadung tak catet 10 ya.
Oh, dicatet kok banyak. Diadai. Aku wis kadung medun 5 kilo lho, guys. Iki mosok arep mangan. Masak meden 5 kilo. Diet aku Iya. gak mangan sego, Gak mangan tegur. tapi mangan wong lanang. Iya. Sip. Sip. Cepet turune iki. Oh, mangan wong lanang cepet turun deh. Cepet turun. Yo. Tak pangan sitok karo pendole sitok. Dilongi kok ya. Ngono kaya gregeli ya Allah. Wis mangan poro tengke kae. Anggrek gini. Engko mampir nggonku tak wae jenang. Aku dikek jenang kok kudus. Oh enak. Engko mampir nggonku tenan ya. Jenang apa? Jenang kudus. Lah akeh leng. Wah, akeh sak kerdus. Diadai ngono kae ada ana. Dan kok tak gawani go mulai kok. Nek nomboke ditambahin neh 5.000. gak sah. Wis iki ae. Wis ki ae kok. Klik wis. Weh men. Manut. Untuk uwoke Mbak. Untuk akeh kene. 5.000. Kuwi wis kapien kok sadiran. Lenji. Wis mbok longi siji ta? Alah wis gak usah dilongi. Lo ngono. Kuwi kok bangkrut kowe kok. Terus besok keluar neh. Bangkrut. Bangkrut sesuk kulak neh jare. Nah, iya. Pendole aku mangan siji lho. Kok mbok demeki nyapa? Lah gak ya diadai to. Oh. Tadi kok digerayai ya. Pendolmu digerayai. Ya. Ki susuk 5.000. Ya. Gak tipe gorengnya susuk. Ora. Rik engko mangan gorengan ae. Yo ngari gorengan nek no. Nek kowe gorengan nek. Ngono lho benar. Iki gak susuk iya ta? Iya no. Kok ya pinter men bakule. Pintar bagus. Lah minggu sampean rono neh gorengan muntek kok pentolmu gak payu bakso. Payu sing ngomong sapa to? Hmm. Kok ora payu iki lho. Lah iya, pokoke angger bakul arek sing Tuku. kuwi kunci. Kunci lambang sari madu jahe solok solok kecap sithik crit. Kowe tau crit ora? Apa nih? Kowe tau crit ora? Wis lagi bar. Aduh. Kok ya entuk konten yang gumun aku ya Aris iki. Bermanfaat situasi setiap saat. Iya lagi. Nah iya. Wis kita delok iki apa gak ning HP-ku, ning kontenku. Tahu delok. Apa itu? Heh? Apa baturmu? Ya Dan di. ya cah Malang. Gua malah. Heeh. Nggih. Wis tau delok kontenku karo Pak iki. Dereng. Oh, numpak bakso, numpak rombong ki, tak sewater teko omahku lah Oh, nggih, nggih. Nah iya. Nggih, kelingan. Kok gak kenalan karo aku bolomu gak mbok kenalne aku. Aja tak kenal. Kok nek tularan ganteng. Kok nek tulan ganteng. Itu tularan ganteng ra boleh. 10.000 guys. Delok iki. Tuh. Engko kono bakul ben kisinan kok ora enak nganune. Gak Wes. nyapan. Kono Mas. Lah iki di lebon kok gak gelem lebu ki lho piye. Didoni sik to. Oh iya. Ngono. Aku mbak warai malah pinter tenan. Nah, dalah. Ayo. Wis tak duit. Pun. Wis mantep Ogah. Niki nganu mundi sausmu sambele. Oh iya. Iya to. Dapat aku gak Dadi sitok ae. Saus, sambel. sambel. Kok piye iki lho? Kok iso Lali teko omah balik neh. bakul kok danyang iki lho. Serat. Koyo mantenannya redet nih ya. Nah iya. Nek nganu yo mending ngono, pret. Persis. Wis gak sang anu kaose padha. Wis krungu suarane ya padha to ya. Pret. Nah, sambel oke. Sambel oke. Heeh. Nah. Ses. Nek gak pret nek kira-kira setahun di anak piro ya iki? Heeh, Bu. Pret. Ya. Nah, ngono lak ya damis saya mulai
Matur. Makasih ya. Pak matur sembahun nggih. Nggih, suwun. Nggih. Kowe Malang ternyata. Nggih. Oh iya. Oh, pas sekolah. Pun sampun lulus. Oh wis lulus. Nggih. wis. Monggo. Nggih. Matur nuwun. Engko mampir nang nggonku tak wae tenan. Tadi guys engko neh. Lan apa, Mak? Iya guys, pindah nang dhuwur guys. Penak nang dhuwur kok. Emang boleh? Iya. Ayo nang dhuwur ya. Nang kene ae lho. Penak. Enggak deh, sama deh. Bentar toh mak, dah gede. Aja kaya perawan, arep mangan kok angel ram. Kuwi lho. Kayak anget-anget ngono lho, jere masuk angin kok. Dan jere turu, jere bego. Mak ini dituru ngono. Wis gak sah ya, Ri. Nggih. Mam gorengan mawon. Wis mangan gorengan weh. Wis buka wis. Kan jaga lho, Ri. Mboten napa. Kalau ndelok Abah Kiron iki lho mak. Iki nom-nomane ya. Yo. Kayak rekaman larang sih malahan biyen. Nah, ndelok Abah Kiron lah. Sudah mak udah dibuka mak. Ngomong. Sing entekne neh. Ngawake. Aku nak kaya mbambune ngene. Mantap. Utang anu nek, kowe piye, Ris? Mboten napa pun gorengan. Utang anu lho. Nggih. Iki gorengane. Dadi balesi to, Ris. Gorengane kok gorengan. Itu buka kok. Bukan kene. Ini kok jaluk kuru. Ke makku ke anu ke. Entuk woke enggak pentole. Wow. Angsal pinten? Gansal. Mantap. Itu ada main serang dulu apa gitu. Ini guys tak masuk ya. Pataan siyen ku. Biyen iki modern ngono kuwi apik kok. Sambel juga oke ya. Kalau dapur bakso pentale loro. Wes. Bakul bakso pentale loro. Kecap tas. Heeh. Nah. Ayo men to. Wes, kecape ya. Kok ya kene lho lagi udan. Nah. Iki lho bakule pentol tak tutupi iki lho, guys. Tak payungi. Wes. Niki sae napa pon? Wes sambelnya mbok wae neh. Iki to iki bakul iki. Piro iki? Sabar to. Betul kok lali. Lah iya. Nah, Ya besok. iki delan to. Delan iki lho. Oke, guys. Delok iki lho, sadiran bingung ya larang dol iki. Lihat pemirsa itu, Jadi kok seneng nggak Mbak Mano sukses. apa to kuwi kok abang-abang kuwi lek sadiran? Yuk paling kena caos. Oh, Gusti. Lah kok mormi barang? Eh? Kok mormi barang? Iya ndek mong karena. Kowe di mangkok. Kowe ya para. Sesek mie aku tak ngelu bakso sesek mie. Nah.
Dugi pundi Pak niki wau jenengan? Dalem? Dugi pundi? Oh nggih. Dugi pundi? Dalem? Saka pundi? Yuk Darmorejo. Oh, Kalau nggih. tak main iki lho, guys. Iki apa jenenge? Ini apa kuwi? Jenang. Mosok jenang. Iya Tak jenang. rokok. Lho. Rasane sik buka sik. Buka sih. Bakso pramit, Tris? Mboten pun. Lho, Bakso. bakso kok Bakso kok gede. boten buka Lah sik. niku mantun itu. Lah kok nek Gak kadang apa to. Nang jebok nganu loro nek no. Jebok Nang, mantap. yo Mantap. mangkok dua nang. sik kleru. Ndulah ngaku. Oh. Lah gitu deng di film kono. Oh. Kok sing delok ben. Jan. Ya ampun bakule kok ndulangi barang. Enak ora? Nggih ya sip. Dewi lho tak kene loro. Matur suwun. Kita apa ki jenenge tak payungi guys. Niki jenazahipun badhe dipun berangkataken. Sae napa awon menika? Awon. Gak sida berarti. Itu awon kok. Gak sida wong awon kok. Saya aku njupuk ada dhewe ajang dhewe kok. Nang Nenten mangkok. oh li piring ira apa-apa to, Ris. Niki mau coba. Amit. Ini tang kene. Sek. Dang, iki malam jemah iki wayahe. Wayahe Wayah apa malam jemah? Bali. nak rasul. Kayak iya teh. Heeh. Nak rasul. Makku ra di bojo ki terus piye? Makku. Makmu. Heeh, sunah rasul karo sapa? Kuwi kari ae. Iki sik bumbune sik. Gorengane entek to? Lah. Lha kuwi apa? Iki gowo kemeng wis kene isine. Ndekne yo kae. Gak enek entek. Ikan to. Heeh. Untuk wani sih. Jenenge mengamis. Wes. Kintang gage kene. Golek nek. Ki nganu apa ki jenenge siomay. Sik siomay tak pilihane. Cumanya tahun ini ya Pak. Maku tahun iki cepet wong ngono ketoke. Ora. Sik mikir sik. Tak pilihane resik kene. Gah aku nek gak resik. Ya. Ji. Loro. Telu. Papat. Ki mungkin berarti apane wong? Pentol. Kok pentol to? Lah. Apa ki jenis siomay? Cumanya habis. Walah, kok entek. Wis ndang pentol lek no. Ya. Gede 10.000. Wis piro engke? Kene lho, kene mah krono. Nah. Yes. Iki bak sentuhku seru wewete ngono. Iki kitab sabok ta. Piye? Kitab Kowe nek serene ngono kae to, ngono cepakno Goreng. gorengan. Oh iya, Sewu jadi apa yo. piye? Ya wis sok tak. Ya yo. Engko sesuk kowe ning tanggapan. Ya sesuk tanggapan. Iya gak sedo tak bener. Mangan ae nek kok njaluk kuru. Aduh kane sak kental. Ya guys ya. Ya wis. Wis sadik moh, wis. Ini pedes 2 sendok. Ji. Loro wis. Iku ngene kalau sing nek mlaku nggon niku sing mlayu. Mengko nggon apa to? Kursi roda ta? Ora sing nek mlayu ngene mlaku tapi mlaku mandek. Apa? Sing Apa diku to? olahragane ta. Oh alah. Apa to nek jenenge? Kon Tol. nek kok kontol. Hei, ya lali aku. Treadmill. Treadmill lho. Wes, saiki. Sanku nek hamil. Oh, ambil ae. Wis ndang kowe ngeluk apa kono? Ngomong nek elek-elek. Apa Aku sing ngerti. di film ngomong elek ora apa-apa los. Mini kedimawan, Mak. Pak. Paring kecap caos. Nggih. Mak mboten bakso to, Mbak? Mak, udah bakso to? Pira duite? Kurang pira? Sambel. Napa? Kurang pira duite? Sing masih ora ampun to.
Sing masih tunggale wau pun. Katon kalih nih. Loro kanton sampean 50 po 100 kono ya Mas ya. Lere 50 po 100 kono ora apa-apa lho. Boleh di. Mangga. Sekedar Pak. Oh, amit. Kali. Mriki. Amit din sih. Suwun. Sila tak salam mriki mawon. saya. Nggih. Oke. Terima kasih. Ngono kuwi asale meter-meter dilapi ben gak kemprok. Yo, iki lagi urung yang barang. Kiri sebagai udan-udanan kudanan yang kiri. Mboten apa. Wah, tak ketinggalan ini. Gak apa-apa. Jadi sapu. Kim, Iya, Mbak, rasane. mantap. Kan jangan ngider selak udan. Bapak ngidul teng kene tiyang biak. Lihat di ta? Banyak nih, kecil kali. Lor kali. Di lor kali lho. Sing gon anu kan nek biak ben sek. Lor kali iki jelek. Bisa lho. Kan zaman deh. Nggih. Suwun nggih, Pak. Iku dari beda guys, dek ini ngapain dek ini? Nggih. Karek nambah tok gitu. Bajane kok bar mangan bakso mangan neh ngono. Terus? Naman